sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok taun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet jo kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih galeng-galeng petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi, solusi ngene tak nehi keringanan. Kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ha sapa kowe? Aku nek ngene wis ora iso dindakke. Ora sampe nae dhewe. Loro kowe. Nang ati loro, nek kula dhewe ngelih wae ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kose iki rembok kayu wong rembok apa? Oh iya, Dik. Kayu. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system, modiar kabeh. Kok ngono ora dipikirke? Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem ayo, kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe. Iki ora pangling kaya adikku Ndwarawati, Yai Prabu Kresna. Waduh adikku di adikku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun kakang ingkang sopan marang Projing Ndwarawati nanging kala mangsa wektu ingkang mirunggan Yai rawuh ana ing Projing Mandura. Padha kandharja sak rawuhmu Yai. Ih, Koko Prabu. Tan sampeyan ing ngene kawi dadan nering sambi kala sowanipun ingkang raying Ndwarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya, tak tampa. Ya mung tiba sepadha-padha. Gandeng nadyan si Adi tinemu Taruna pun kakang tinemu Werda nanging tancepe Nalindra Mandura kelawan Nalindra Ndwarawati. Mula dosa apa ingin bakal tak sandang yang aku wani nampa marang sembahing sira Yayi mung tiba sepadha-padha. Koko Prabu dadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang raying Ndwarawati. Oh, nun pamunten nyuwun. Nadane ingkang abdi pun praguto, kula jumadeng dawuh, so ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka, Gusti kula ing Ndwarawati, sinuwun Prabu Kresna. Iya, kakang praguto ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kakang praguto. Oh, nggih, kula punding kejimat paribih, dayanana ing kasandur sanla, dipun sekejaken anggenipun lenggah wonten ing Datriya Projing Mandura sinuwun. Ya kakang pati Pragudha kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning kedhaton negara ing Mandura dina samengko iki kakang pati Pragudha. Yayi. Apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh mongko tanpa cecolo ingkang sadurunge. Cilik. Si Adi ngaturake nawala. Pragudha wonten dawuh. Nadan kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nang rak ya mboyo diresiki. Ing ngatasen Alindra lagi paring pangandikan kok ana tekek iki lho. Oh, pancen menika kula ngu. Lho. Sabab pawarta ingkang sampun kawentar. Satu kewan tunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha nggih mangke kula pindhaipun. Mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring adawu sing gedhe pangapuramu. Mergo si Adi ngerti waran pambeganing pun kakang. Pun kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan napa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Sabanjure si Adi keparenga paring dawuh. Apa ta wigatine dene si Adi rawuh ana ing negara Mandura? Koko Prabu netepi dateng jejering tata krami
jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu taruna. Mila mboten ana mokal menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikalenggan menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dhateng Karajan Tuwin kalajenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Dalah-dalah. Iya, Kresna. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Si Adi duwe lekas ingkang kaya mengkono tegese ngraketake paseduluran antaraning pun Kakang kelawan Yai Prabu Ndorowati. Malah gandeng dina samengkono wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa kelawan Yai Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggula wentaing negara. Nadyan Ndorowati lan Mandura kuwi Si Adinan pun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggula wentaing negara tumrap pun Kakang ing Mandura. Aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis. Lamun gula wentah babakan negara ketitik. Undhakaning negara Ndorowati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uriping para kawula ingkang katon kerta tata lan harjo. Katon dolamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik negara Ndorowati tansah katon ayem, ayem lan tentrem. Mula to coba. Ora ketang sekelimah, rong kelimah pun Kakang tuturana supaya Mandura aja kebangeten nggone kasoran kelawan Ndorowati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula nyuwun pangapunten menawi sak mangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dateng pihai sepuh. Ora dadi ngopo. Menawi mboten dados sabab menapa Koko Prabu ki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyane pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami nyandhir. Menawi ngantos sak mangke midhangetaken pangandhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu ki mboten lingsem, Yayi. Wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin lan ora bedak-bedake antaraning Si Adilan pun Kakang, pun Kakang kang luwih tuwa Si Adi luwih enom. Nadyan luwih enom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kliru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Oh mekaten Koko Prabu. Ya. Menawi kula mekaten. Mboten kritang sklimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula wentah negari utawi Nalindra ing menika dados makutaning bangsa. Lan sinambiran pakaryan nyepeng kendu kencenging pernatan amis bajining praja menika Nalindra. Menika matur saged nindakaken piwucal ingkang sampun nate dipun ngendikaken para sepuh. Inggih menika Nalindra kedah nggadahi pambegan tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus. Tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus tegese piye? Nun sewu menika mboten sedalu lho. Iya. Tata tegesipun Nalindra kedah saged maranata sagung para kawula dasih maranata ing reh samukawisipun. Inggih bab samukawis ngelaturaken wonten ing mriki menika mboten ngemongaken panggesanganipun nanging ugi babakan wastra lan boga. Kawula mboten kenging kekirangan babakan wastra lan boga tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Maranata negari menika mboten gampil. Ya, sak banjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Nalindra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos ke seluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot. Ya. Sak banjure titis nindakaken utawi ndhawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula. Kuwi titis. Sabanjure tetes. Tetes menika tegesipun kedah andhedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula. Sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalindra, kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak. Mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun. Ya, kuwi tetes.
Tetes. Tetes menika pangandikanipun kedah anetesi. Mboten kenging banci di banci laden utawi mboten kenging blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentri. Menawi ngendika ing sampun kawiyos kedah netepi dateng sabdo Brahmana Raja, sabdo pangandikaning Brahmana sepisan mboten kenging wulawali. Sabanjure tatas. Tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas. Mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten mboten paripurna ingkang sak mangke badhe andadosaken teteling ngapi tadosanipun para kawula. Tutus sing pungkasan. Tutus sing pungkasan menika tutus menika tali. Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula, manunggalaken para kawula. Ing mekaten Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged nindakaken menapa ing dados aturipun ingkang rayiing Dorowati. Kula kinten mandura badhe satraju kaliyan kawontenanipun Projing Dorowati Koko Prabu. Ratune Ratu Tama Pati-pati linoe Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tandati kaliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dodro rupito kang reribeti oh tindre madani paswa kena garing manduro nalika semanten Nata Prabu Baladewa amedhangaken sabdanipun ingkang rayi nalindra ing Dorowati ngelenggai kanyut nang kewardu kanyut ujar ganten wardu jarwa keco inang ngedurung abang idul durung manding dasaring pertolo kasaru geger jobo opo tokan dadi darunani orang nomatan prokurangnya gajah medo joko pantilan kejawi namung suwanipun punokawan karang kadembel nenggi kawis dengan lagi lurah nolo garing petro semua lurah bagong ingin sami wingkah wonter ing datriyo projeng manduro nyerpepe nyerpepe pindo soto matarangana karyo cingak kang samyo mulat Tinta yang sangya poro panang poro kawan binarung sanggan yang poro Nayok yang sampe yang gantung si pemangun Bayang poro kawal yang konco pihak Pihak no dayo minggir jalur dalan jalur dalan jalur dalan jagat pangestu boro ila dal Kresna iki kula wonten timbalan ing adawuh Koko Prabu
Durung nganti sawetara nggone pun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Ndorowati. Lah dalah iki ora Pak, ora pangling. Iki kaya apa ana kawan. Komplit nala Gareng Petruk Bagong sing sowan ana Mrejing Mandura. Kaka Prabu. Nggih. Nadan kados menapa kok Prabu tau tati nampi pangudangipun ana kawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe. Kakun juga kena paduka Kanjeng Kakang Prabu mila klatrian dangu dateng sowanipun ponokawan tetiga menika Yayi prayogane nggone lenggah. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Iya, Nala Gareng padha kali raja saprabdamu Nala Gareng rekapeng istripun Ndara Baladewa niring sami kula sowanipun ingkang abdipun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mabekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampan ana la pun ninggo jimat paripik ndaya ning kasantosan. Eh Petruk. Padha kare raja saprabdamu Petruk. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering sami kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa agong e apa? Gong wis senengane ora. Boyo sing sopan kaget ya aku. Bagong padha raja saprabdamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering sambi kalau kemarin kalau ngaturakan sembah pangabekti kula kunjuk ya lah tombo ya waduh Truk pas susu ya garam masalahnya kok Truk gue naik gede Ose, ora usah padha go seksi ke iki tak takoni dhisik. Oh, nggih. Wonten wigatos menapa? Nenggo timbalanipun Sinun Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Truk? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek harus Sinun Prabu Mandula. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku namanya ngomong is. Si tadi juru bicara sopo? Kula. Bagong. Oke. Yang kuno Bagong lungguh ngarep. Ngantel orang. Yo, mundur, mundur, mundur. Ya. Ini orang, ini hati-hati lho, Gong. Orang sembrono lho. Nangis, pokok. Ini yang bisa ngeladeni meng aku. Ini orang aku serai bisa ngeladeni. Bis. Ampun. Saya aku tak takon. Nggih. Apa sebabnya kok dadi ngruduk tekan Negara Mandura? Apa ya, Truk? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara iki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekel bilung teling ron klapa apuran ta ambo bilung wonten padha anggen kula mujatun sang Pandhawa Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Yo, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah mabekti Petruk Gareng ngaturaken sembah mabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar. Nggih, bapak kula Semar. Dong, ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai, santai. Bapakmu kok ana anak-anake tekan Negara Mandura iki wigatine apa? Ah, menika ngaten sih. Bapak Semar menika di masa pandemi menika menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Loh, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten Semedi. Wah, bapakmu Semedi. Nggih. Bapak Semedi ento sasmitaning Jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujute nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Truk? Heeh. Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi
si kinarya saka guru padhepokanipun bapak. Monggo ngendikanipun bapak, sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana, kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nerat ngerti tak kon. Sapa sing nandur truk? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja musuhe. Iku mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati, Pancawati. Ah. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dinggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padhepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira to? 10:30 liwat. Hah? 10:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula bayang wonten ing Karakadempel ewa semana, semana. Ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut. Rame wani. Piye-piye ya wani wae. Wong adhis diurut dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung urup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenang ya. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken Dawara wis jeneng katon ora doyan. Are ngopo kowe? Are ngopo? Iki lho, rawe-rawe, rawe-rawe lantas malam-malam butung kok rawe-rawe. Wah, kulino ngireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malam-malam butung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik panjenengan tau tate dimong karo Semar, di tau tate dimban karo Semar kok ora maringake. Niku ateke sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sik ya, Truk. Aku titip, Reng. Wes aku ora ndedet. Ya iki gak dite gawanan sisan yo. Yo, Reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngarep minggat e kok. Bagong. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tak pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wis tak pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Kok aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku kuwi turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu mung kepengin bangun padhepokan wae kok dadak anggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki ra wancine akeh penyakit ora kena. Padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk. Ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ana ing ndidi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padhepokan iki? Anggepe piye? Kuwi nglumpuke wong pirang-pirang. Kuwi nglumpuke kawula akeh cacahe. Mesthi kok bakal ana dret utawa kahanan sing ngedapi-dapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho. Nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe ora dewa. Ora. Lah kene. Ora ora dewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan.
diperpanjang, ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2044 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet jo kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih gareng-gareng Petroniu. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi, solusi ngene tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas, ngono apa piye? Agung, wis apa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindakke. Ora sampe nae dhewe. Loro kowe. Nek ati loro, nek kula dhewe ngelih wae ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kose, iki rembug kayu mong rembug apa? Wah, iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Ngemeng njaluk wektu sedelo. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system, modiar kabeh. Ngono ora dipikirke. Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem ayo, kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Nyaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Aku ateh anggere alasan dasarku bener iki karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelinge karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe, ngono lho. Karepku ngono kuwi ora metu jowo glendeng kok. Menung salah tak karo karo sore jajan. Prakuto, oh, wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat, kula lepat mangke kula singkirke, mangke kula singkirke. Yen mawonten sugi. Mlarat. Sugi. Oh, sugi. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kepirangan mungsuh para pono kawan. Nggih, ngesaken dawuh. Boy, we. Mau ucul le nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-uneke atiku truk, mbangane dadi setruk. Ha iya. Mane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-uneke atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Wis ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili.
Terus piye iki? Bola dewa nesu. Bola dewa nesu. Heeh. Panawa jauh rame kan. Landang nenggoro mlayu. Ah terus. Lah piye? Nek aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Bes. Terus lemu kok tindek barang kok kuping memen ngapa ora? Hah? Ya tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Aja polono masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wes, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wes, wes ana mule-mule. Omong karo bapakne aku pamit mati, Gong. Oh, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane engko nek mati rezekine. Ben. Kowe ora ngrasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi harus ditambah sesasi mati rezekimu ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya ngawas ora iso nganggo peraturan apa kowe ora dinengke manut-manut ngele sesasi. Ah iya. Rong dina wis melet-melet te. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Mene nganti kowe ana apa-apa. Ra wis. Percaya aku iki wong de penemu aku wong yang bener iso ora bakal aku wong bener kok kalah ora bakal arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang oleh udut mboko 5. Ana, guys. Ngelulu. Senenge ngelulu arep. Ngelulu ya, Man. Aku lagi esmosi meniki. Ya, ini rasanya dada bengok-bengok yang ada pun yang sesok bengi suara nintek orang. Tuku. Suara kok tuku orang. Aku cah kendel wadahnya. Eh, tandangan nih. Nek pancen orang menek kayu jati wangi dinggo syarat bapak. Percuma aku bali orang entuk gawe. Ucap Kacarito. Nalika semanten eling-eling kilo rabagong winongwong diwani. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki lho Rabagong, ical wujude iki lho Rabagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Iki len go sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Wujud. Kok ngleleng? Kowe do ngopo iki kaget? Lho, ora krasa wong. Nih, nih. Pengilan. Woi! Jagat Dewa Bandara. Ya jagat Pangis Tunggono. Wah, ora wis tadi entuk sandangan sing ngendi, Gong? Mbok wis, iki pokoke rasa. Pokoke ngomong kowe gendang minggira iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gilereng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa Nenggala. Wah, Gong, kowe ngembari Baladewa nyunyuk Nenggala, jeblok dia damu. Der. Meletus balon luwe ya males ah ngurusi Bagong males ah ayo amur surah meratan saya urat imbang yang panca wadang kuku karpe di sawah.
menungso ratanan saya ngece marang Nata Mantura Prabu Ladewa. Saya ngewa-ewake marang Nata Mantura Prabu Ladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Ladewa. Ora iki. Iku ki entuk sandangan saka ngendi? Eh, Jaleng. Kuwi entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang Jaleng malang grok-grok-grok. Menungso e padake Jaleng ora. Iki bakal iki. Eh, aja ngawur. Iki garwane Erowati. Erowati dasmu iki. Erowati iki garwaku. Eh, jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus nengke wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutho, mekutho apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelayan Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali nang Karang Kedemul. Kelakon tak ajar dening aku. Eh, kowe sing tak ajar kayae. Saru dipun presani para kawula alit. Ing atasipun Kakawu Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak saru Kakawu Prabu menika Nalindra Bagong menika namung dapur kere nggih mawon. Namung ponokawan menungso ora tatenan. Lah apa orang ngewewake nasane Nata Mantura Prabu Ladewa dikembari karo pujute Bagong padha karo pun Kakang ora. Ora trimo ora seneng atiku. Wajet juweng kuandane. Tak luweng kuandane. Ora bulan riyemut ora. Kok ora bulan remu sampun ngantos ngladosi dateng Bagong ora kan malah pirang piyambak ora Bu. Ya prawoto ya. Trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Kosek nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mengo. Eh. Bagong kok iki Bagong to? Ya iki Kresna ya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane we Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babakan kayu jan tiwange aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak pinahe dhewe. Piye Kresna? Aja meng kaya ngono Kresna, aja meng ngiwang sumana mangadine nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasaning Bathara. Bathara wasaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ki malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa, aku ratu gustimu. Lho, aku Baladewa, wis to, rasane aneh-aneh.
aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis ngaten ki mawon Koko Prabu. Wah, kowe aja manut. Koko Prabu, Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti. Iki wonten Karang Adempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar priyambak. Ngaten nggih Koko Prabu? Iya. Ing Sri Baladewa Narpati Duwi Nareswara Kresna Kalangkung Tresnandra marang Diaban Non Cinawi. Setan ratatanan Walasulo barang. Kalangkung Tresnandra marang Diaban Non Cinawi. Meng sing kok dipolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bak. Menang. Nggih. Sampun Koko Prabu kondur ya Kresna. Ding dong ding do cuca. Prabu kowe gumujeng kok. Hei. Walah, wong ya guyuhe kok dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun pirsti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas, kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken Koko Prabu.
Wih seneng aneh. Bebito seneng aneh bakong kok wih lah. Tarpa Kriya Wisnu Tuya Kancil Nanang Abis Pong ketawang kok takepane jenenge Wiyaga. Yaten keli bule pada ande. Isin aku suwe-suwe. Kene isin ya perlu aku edan. Apa orang? Gong, hei! Salin kene ayo gojek neng gon goro-goro, yo! Kang Semar. Nggih kula sinuwun. Raja sak tekamu Kakang Semar. Wilujeng Kakang Mayantaka wilujeng. Nggih sinuwun. Bagong nalika Semar sowan ana ing negara Mandura ing wigatine, mbok utus kaya nyuwun wujuding kayu Jatiwangi. Mongko nyatane kayu Jatiwangi kuwi kayu pusaka. Kuwi kayu jati pusaka ingkang tukule ana ing Astana Gadamadana. Astana Gadamadana kuwi papan petilasaning sawarga Prabu Rama Wijaya. Ing nalika semana mejang Asta Brata kawan kadange ya kuwi Prabu Barata. Sawise mejang Asta Brata tumuli nandur wujuding kayu Jatiwangi karo pratandha yen to ana ing papan kono tautate muduning pepakem Makutarama. Nggih. Ingkang sepisan. Nggih kula ngertos. Mergi kula rumiyin gendere ke kula mbiyen ya melu. Dadi kula ya kelingan. Lenancep ke wineh kayu Jatiwangi kemawon kula ya weruh. Malah saiki umure pun mangabad-abad wite gedene ora jamak. Sir kula niku mung arep kepengin mboten ketang sithik kula tak nyempal pange kayu Jatiwangi. Kinarya anggen kula ngrancakaken wangunan kula amangun padhepokan wonten ing Karang Kadempel. Turta malih padhepokan menika mboten papan. Nuwun sewu. Sak limraing papan mboten, nanging menika dados sarana kekelempakaning para kawula sak Karang Kadempel anggenipun badhe ngudhar gagasan tuwin kekelempakaning para nem-neman anggenipun badhe ngudi undhak ing ilmi gayuh puwuhing kawruh. Mila padhepokan menika mujudaken padhepokan ingkang migunani tumraping para kawula sak padukan Karang Kadempel mliginipun sak negari Ngawarta. Ya pancen Bagong wis matur kaya mengkono. Lan saka pitunganing Baladewa kabeh gayuhan mau becik apik lan migunani tumraping liyan. Nggih. Ning aku kuwatir yen to nganti ana walate, yen to nganti Kakang Semar wani nyempal panging kayu Jatiwangi. Kula wis nggawa seksi. Lho, seksimu sapa? Sing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung Mas Tunama Sidam sekaring bawon langgeng Baladewa ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya luntompo
Kresna. Iya, kulon matrang sembah pangabekti kula kunjuk. Ulun tampa lan mangerti yo. Sejatine apa kang dadi kegayuhaning Kakang Badranaya mau sayekti becik tumraping titah ing mapan ana ing Karang Kadempel. Kanggo papan keklumpukaning para kawula ing padha ngudar gagasan sarta keklumpukaning para wiranom kang padha kepengin ngudi undhak ing ilmu lan gayuh puwuh ing kawruh. Sayekti kegayuhaning Kakang Semar mau becik banget. Mula Kang Sangka kuwi Baladewa lilanana Kakang Badranaya hanggayuh wujuding pangjati wange mapan ana ing astana Gadamadana. Lamun to mengko ana tantrimaning ingkang padha nandur sarta ingkang padha ambibit kayu jati wangi kaya to Prabu Rama Wijaya ingkang wis niwarga sartane eyang kita ya kuwi Prabu Basu Kedhi ya Kunti bojo ingkang wis niwarga ulun ingkang bakal sajarwa kelawan para leluhur Mandura supaya trima yen to Kakang Semar bakal amethik panging kayu jati wangi. Ya iya bukulun ngestaken dawuh bukulun. Semar kados pundi? Syarat ki ora kudu kabeh. Syarat ki sithik wae, mengko sempalane pang jati wangi ki tak tresepke ning saka guru. Sing wajibe kudu ana kayu jati wangi wis sah. Mekaten Kakang ya. Nah itu lho mekaten kula ngaturaken saha sak mangke mugi sampun paripurna men dados kewajibanipun ingkang rayi. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayangan. Aku matur nuwun ya, Manikmaya. Inggih Kakang Semar dawuh sami sami. Yen pancen Kakang Semar mengko padhepokan wis dadi lan ing kono akeh para nom-noman kang padha ngudi undhaing ilmu. Aja nganti mbok penging yen to ana wiranom saka kawula negara Mandura yen to nyawiji lan tetunggalan manunggal supaya nggayuh undhaing kawruh ana ing padhepokanmu. Kula mboten ajeng pilih-pilih. Saking Darawati, saking Mandura, saking Amarta, sedaya kula sami menawi badhe ambetahaken ngangsu kawruh wonten ing padhepokan kula menika ugi mboten dados sabab menapa. Lan mugi-mugi sedaya menika saged dados srana rumaketing Ngamarta, Darawati lan Mandura nggenipun tetunggalan manunggal dados sajuga. Nara prajanipun sami manunggal, kawulanipun sami manunggal, kawulanipun ngabekti kaliyan Nara Praja, Nara Prajane gatekke uriping para kawula sedaya badhe gesang tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna.